Para sedherek ingkang kinasih, salam katresnan wonten ing Gusti kita Yesus Kristus. Kula Pendeta Eko Iswanto saking GKJ Medari Sleman, sakmenika Minggu 21 Desember 2019 badhe maosaken panyuraosing pangandika anggitanipun Bapak Pendeta Yusuf Sugino saking GKJ Gathak Sukoharjo. Kanthi irah-irahan priya wicaksana kapetik saking Injil Matius bab 1 ayat 21. Injil Matius bab 1 ayat 21 mekaten pangandikanipun. Yusuf saktangine turu banjur ngestokake kaya kang didhawuhake dening malaikating Pangeran. Maryam dipek bojo. Nalikanipun kita nembe ngadepi perkawis ingkang awrat, gesang karaos semplah, nglokro lan kecalan pangajeng-ajeng. Kados dene Yusuf ingkang nembe pepacangan kalian Maryam, lajeng mireng menawi calon semaipun sampun garbini. Sagedipun bayangaken kados menapa swantenipun masyarakat ing dusun Nazaret lan sakiwa-tengenipun menawi ngantos mireng perkawis menika. Saibawirangipun Yusuf, pramila Yusuf lajeng nggadahi krentek kangge medhot sesambetanipun kalian Maryam. Salebeting raos-raosaken perkawis menika, malaikat utusanipun Gusti rawuh ing pangimpenipun Yusuf lan ngendika, "Aja sumelang anggonmu ngepek Maryam dadi bojomu, awit putra kang kabebotake iku saka Roh Suci." Pangandikan menika saestu damel ayem manahipun Yusuf. Teman tanpa mangu-mangu malih lajeng mundhut garwa Maryam. Yusuf sampun tumindak wicaksana srana purun ngawonaken egonipun lajeng migatosaken dawuhipun Gusti Allah lumantar malaikat ing pangimpenipun. Samangke Yusuf badhe kaagem dening Allah kinarya sarana kangge mbabar kawilujengan tumraping sedaya jalma ing saindenging bawana. Gusti kepareng ngagem sinten kemawon dados pirantosipun, boten mawang yuswa, kalenggahan menapa dene kathahing bondo ingkang dipun darbeki. Kita sedaya ugi saged kaagem dados pirantosipun Gusti. Gangsal dinten malih kita badhe mahargya rawuhipun Gusti ing dinten Natal. Sumangga kita nulodo tumindakipun Yusuf minangka priya ingkang wicaksana ingkang sumadya nderek dhateng kersanipun Gusti Allah. Kita sedaya pitados pilih Gusti piyambak ingkang paring kasagetan dhateng kita mbabar kabar kabingahan dhateng jagat menika. Mekaten panyuraosing pangandika wonten ing dinten menika, Gusti berkahi kita sedaya. Amin.